sangkatan nalika zaman awale nagara ing Demak, para wali kang karsa amejang among wolu kapisan Kanjeng susuhunan ning giri kadaton wewe jangane wisikanan ning jat kapindo Kanjeng susuhunan ning tandes wewe jangane wetaran wahana ning jat katelu Kanjeng susuhunan ing majaku gelaran kahanan ing jat kapate Kanjeng susuhunan ing benang wewe jangane pambukan ing tata malike ing dalem baital makmur kalimone Kanjeng susuhunan ing murya pada wewe jangane pambukan ing tata malike ing dalem baital muharram kaineme Kanjeng susuhan ing kalinyama wewe jangane pambukan ing tata malike ing dalem baital muqaddas kapitu Kanjeng susuhunan ing Gunung Jati wewe jangane santosane miman kang kaping 8 pungkasan Kanjeng susuhunan kajenar wewe jangane sasahidan dene wewe jangane kang wis kasebut ing dhuwuriku surasane iya anunggal be amarga pada wewe wiridan saka pamejange Kanjeng susuhunan ngempel denta dene kang kawe jangake anurut pamejange para wali wolu ing tanah Jawa kakumpulake dadi sawiji wijo sepada amet wining ilmu kekiasan saka dalil pangandikaning Allah kang kasebut ing dalem hadis pangandikane Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah marang Sayyidina Ali weling kanggo anak putu ojo podo ora mangreteni ajaran kang sejati saking para wali leluhure dewi.